Masih olahan dari jagung. Hai, assalamualaikum. Iki jek turane jasuke ndek wingi kae mek dijukuki ndur-ndure to. Akhire kan sing isor nganggur gak kepangan, akhire iki tak blender. Abaikan blendere sing rupane mlaku wuk koyo aku, sing penting digawe blender pasti lembut. Ditambahi banyu kira-kira ya 3 gelas, selama ringono terus disaring. Iki gak tak tambahi bumbu-bumbu lain mergo ndek wingi wis mengandung susu, mengandung keju dan mengandung gula. Lah iki tak tambahi karo puding apa lek ngarani nutrijen mbuh agar-agar pokoknya sembarang ya pokoknya sing putih warnane lah mari diaduk-aduk terus lagi mari ngono terus digodhog sampai umum muncelak-muncelak mari ngono dipateni. Nah lek wis kira-kira ya setengah adem iki njukuk rong iro sae mengko diwarna coklat. Lah menurut sampean kabeh warnane kurang cantik kena ditambahi warna kuning meneh ben rupane luwih cantik. Nah digawe coklat iki aku gawe pasta coklat digawe pewarna ya kenek digawe susu coklat ya kenek. Tek ngarani diwehi apa jenenge kopi ya kena sembarang pok sing warna coklat. Terus adonan jagung sing wis umup kemang terus no disuntek ning gone adah ngono kuwi. Nah lek wis ndure digambari batik karo sing warna coklat kemang mung diseret-seret ngene tok niki ya rupane koyo wis rupane koyo bentuk batik. Posisine jek durung atos ya Lur, dadi ning kowe iso nyemplung nang jero. Nek wis mari ngono terus diseret-seret karo sodo ngene bentuke ben murat-marit. Maksudnya ya ben ketok cantik ngono lho dadi enek kelire. Nek wis ngono dijarkan sampai 2 jam utawa 3 jam. Nah iki ujuk-ujuk kue satos lumayan kena diiris-iris kena digawe camilan puding jagung dilebokno kulkas luwih hancur luwih mantep. Enek sing wis pernah nyoba durung? Rasane gurih manis lembut lumayan kena digawe camilan si bocil kena digawe suguhan kena digawe ide jualan barang dari hasil makanan yang tidak terpakai akhirnya bisa diolah lagi. Monggo bun gek ndang dicobi semoga bermanfaat matur suwun.